mayut bahu bihi juludul maitah niku nggih. Kang di sama yud bahu kang digawe nyamak bihi kelawan ma apa juludul maitati pira-pira kulite batang. Abarana sapa Sulaiman bin Dawud an Ibni Wahbin. Kala ngucap sapa Ibni Wahbin abarane sapa Amr bin Harisi walaisu lan lais walaisu bin Sa'din an Katsir bin Farqadin ana Abda Wahib bin Malik bin Hudzaqata hadasan ceritane sapa Malik hu ing Katsir anil Aliyata binti Subai'in ana Maimunah tasdune nyai Maimunah Yujan Nabi yo garwane Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iku hadasat nyeritani sapa Maimunah ha ing Aliyah. Anahu setuhune Maimunah iku maro mlaku sapa Maimunah bi Rasulillah kelawan ketemu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sapa rijalun biro-biro wong lanang min Quraisy saking wong Quraisy ya juruna kang padha nglarak sapa Quraisy utawa rijal min Quraisy iku wae satan ing wedhus lahum iku kedue rijal mislal khisani kang nyepadani lanange jaran. Wedhuse kuwi gedhe. Faqala nuli dawuh lahum maring rijal sapa Rasulullah Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lau akhadtum lamun ngalap sapa sira kabeh iha baha ing kulite sat kalu padha ngucap sapa rijal innaha satuhune sat iku maitatun batang. Pagolan oleh dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yutahhiru nyucikake ing sat apa alma'u banyu wal qaradhu lan godhong widara. Ahbarana sapa Ismail bin Mas'udin. Kala ngucap sapa Ismail hadasana sapa Bisrun yakni ngarepake sapa Bisr Ibn al-Mufaddal ing Ibn al-Mufaddal. Kala ngucap sapa Ibn al-Mufaddal. Hadasana sapa Syu'batu anil Hakami an Ibni Abi Laila an Abdillah ibni Ukaimin. Kala ngucap sapa Abdillah Quri'a diwacaake alaina ing atase kita apa kitab Rasulillah surat Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa ana utawi ingsun iku ulamun bocah nom, sabun ya bocah nom. Allah tantafiu. Tegese yen toh aja ngalap manfaat sapa sira kabeh minal maitati saking batang bi ihabin kelawan lulang. Wala asobin lan ora otot. Asob niku maknane otot utawa saraf. Abarona sapa Muhammad bin Qudamah kala ngucap sapa Muhammad hadasana sapa Jarir an Mansurin anil Hakami an Abdurrahman ibni Abi Laila an Abdillah ibni Ukaimin kala ngucap sapa Abdillah kadapa kirim surat ilaina maring kita sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulai isa deklak. Allah tastamtiu tegese yen to ora ngalap seneng to manfaat sapa sira kabeh minal maitati saking batang biiha bin kelawan lulange wala asopin lan ora otote. Abarana sapa Ali bin Hujrin, kala ngucap sapa Ali, hadasana sapa Syarikun, an Hilal Al-Wazani, an Abdillah ibni Ukaimin.
Kala ngucap sapa Abdillah kata kirim surat sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ila Juhaina tamaring Juhaina ala tantafiu yen to ora ngalap manfaat sapa sira kabeh minal maitati bihabin kelawan ulangi wala asopin lan ora otote. Kala ngucap sapa Abu Abdurrahmani asohu ma utawi luweh sahih hadis fi hadzal babi kang ana ing dalem ikilah bab fi juludil maitati ing dalem pira-pira kulite batang idza dubigot ing dalem nalikane disamak apa maitah iku hadis Zuhri hadise Az-Zuhri an Ubaidillah ibni Abdillah an ibni Abbasin an Maimunata wallahu ta'ala a'lam. Ar-rukhsah iku rukhsah utawa kemurahan, keringanan. Fil istimta'i ing dalem ngalap seneng-seneng utawa ngalap manfaat. Bijuludil maitati kelawan pira-pira kulite batang. Iza dubihat ing dalem nalikane disamak apa juludil maitah. Ambarana sapa Ishaq bin Ibrahim, kala ngucap sapa Ishaq, ambana sapa Bisr bin Umar, kala ngucap sapa Isar, hadasana sapa Malikun. Wal Harits bin Miskin qiraatan halu diwacake langsung alaihi ing atase Haris. Wa ana utawi ingsun iku asmau krungu ingsun. An Ibnil Qasim saking Ibnil Qasim. Kala ngucap sapa Ibnil Qasim, hadasan ceritane ing ingsun sapa Malikun Malik. An Yazid bin Abdillah bin Qusaitin. An Muhammad ibni Abdurrahman ibni Thawbana an abihi saking bapak Thawban an Aisyata apa ana Rasulullah susune Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam iku amaro perintah sapa Rasul ayus tam ta'a ing yen toh dialap manfaat utawa dialap kesenengan apa bijuludil maitati pira-pira kulite batang sibai kelawan pira-pira kulite kewan buas. Abarona Ibnu Sa'idin an Yahya an Ibni Abi Arubata an Qatadah an Abil Malihi an Abihi saking bapak Abil Malih an Nabi yang sedune Nabi sallallahu alaihi wasallam iku nahanya kasep Nabi dulu disipai saking Ambarone sapa Amr bin Utsman, kala ngucap sapa Amr, hadasana sapa Baqiyatu an Bahirin an Khalid bin Ma'dana anil Miqdam bin Ma'di Kariba. Kala ngucap sapa Miqdam, nah nyegah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anil hariri saking sutra tipis wa dhahabilan emas. Wa maya sira lan pira-pira lemek saka kulite wa maya sirin numuri lan pira-pira lemek saka kulite macang loreng wa maya sirin numuri lan pira-pira lemek saka kulite macan loreng karena macan itu termasuk sibak atau hewan buas. Ambarona sapa Amr bin Utsman, kala ngucap sapa Amr, hadasana sapa Baqiyatu an Bahirin an Khalidin, kala ngucap sapa Khalid. Wafada mertamu utawa tamu delegasi tamu resmi. Sapa Al-Maqdam bin Ma'di Kariba ala Muawiyata, kala nuli ngucap sapa Miqdam lahu maring Muawiyah.
Anak ibu larangan, anil intifai saking ngalap manfaat. Bisumu fil maitati kelawan piro-piro gajah batang. Gajah ngerti gajah. Agarana sapa kutai batu. Kala ngucap sapa kutai batu sana sapa alaiku. An Yazid bin Abi Habibin, an Atha ibni Abi Rabahi, an Jabir bin Abdillahi, an Husnul Jabir. Ibu sami aku sapa Jabir. Rasulullah ing Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Anal fatu ing dalem kabone Fatku Makkah. Wa huwa halil utawi nabi. Ibu bimak kadang dalem Makkah. Ya pun halil dalem sapa nabi. Inna wa hazrune Allah. Wa Rasulullah lan utusane Allah. Ibu haraman haramake sapa Allah. Bai al-khamri ing adol minuman keras. Wal maitati lan bakar. Wal hinziri lan celeng. Wal asnami lan patung. Panggilan oleh diucapake apa sing diucapake ya Rasulullah itu Gusti Rasul. Aroe kang ngeyakini sira suku malmaitati ing gajahi batang. Pak ing krana sunne kelakuan iku yutla digopaki. Iku yutla digopaki. Bila kelawan suku malmaitah apa as-sukunu biro-biro perahu mergo gajah kuwi mau dioles-oles ning perahu payung dahan lan diminyaki biha kelawan suhul maita apa al-juludu biro-biro kulit wayas tasbihu lan gawe lampu biha kelawan sukum sapa anasu menungso. Mergo itu bisa mengeluarkan apa minyak. Gajah itu bisa mengeluarkan minyak. Sing bisa digawe apa lampu utawa damar utawa sentir nah jangan apa diisi. Nah sakniki wis ora usum. Pakolan nuli dawuh sapa Nabi. Dawuh ngene, lah ora tidak boleh. Lah ora dua utawi suhu mulmaitat iku haramun haram. Lho, lha kok haram lha iya lho iku saka batang. Kecuali sing iso disucike iki apa boleh. Pakolan oleh dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Indah dalika ing dalem nalikane mengkono lah dua haram. Oh, taala muga-muga merangi sapa Allah Gusti Allah al-Yahuda ing wong Yahudi. Innallaha sebenarnya Gusti Allah. Iku lam nahar romain dalam sekansane ngaromake sapa Allah alaihi ing atase Yahudi as-suku ma ing pira-pira gajah. Jamalu mongko nglelekake dadi minyak sapa Yahudi ku ing suku. Summa ba'u muliadol sapa Yahudi ing suku. Ma'akalu nuli mangan sapa Yahudi ramana ing regone suku. Ana yuku larangan anil intifa saking alam manfaat bina kelawan perkara haramakan haramake sapa Allah Gusti Allah ing Alurana sapa Isa bin Ibrahim, kula ngucap sapa Isa, andana sapa Sufyan, an Tawusin, an Ibni Abbas. Kula ngucap sapa Ibni Abbas, ubeliho ditekani sapa Umar, anna samura ing sedune samura, ibu baan sapa samura, komra ing minuman keras. Kula ngucap sapa Umar, kota muga-muga merangi sapa Gusti Allah, samura ing samura. Sampurah dan minuman keras Dunga tidak rumah kota Allah sampurah buku-buku biasanya para malam Islam. Alam ya alam orang ngerti coba sirana Rasulullah yang sebelumnya Rasul ibu kola dari sebuah Rasul kota dalam buku-buku perangi sebuah manusia al Yahuda yang Yahudi Hurimat kan diharumake alaihi ing atase Yahudi apa asuhu biro-biro gajah. Pajang malu muli nglelekake dadi minyak
sapa Yahudi ing suku. Kala ngucap sapa Sufyan ngarepake yakni ngarepake sapa nabi ada buha ing mencaire utawa nyairake suku. Ada bu ing mencairake sapa Yahud ing suku niku. Babul fakrati iku bab nerangake tikus. Takok kang tiba apa fakro bisa maning minyak. Iki nalikane ana minyak iku ketidakan tikus. Abarana sapa kutai batu bolang sapa kutai bah ante sana sapa Sufyan ane Yuhi anu Baitullah ibn Abdullah ane Niambasin ane Munata. Ana fakro sedulur tikus iku ati bodo fakro. Bisa nembing dalam pemoto minyak. Pamata mulai mati apa fakro. Masuk wilayah mulai dikakoni sopan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Mangkola mulai dawuh sopan Nabi. Alku dibagi dalam atur dua sopan siro. Kabeh ing fakro. Wamalan perkara. Wamalan samin kau minyak iku wau. Kaulah akan mendalam kiwa teman pakro. Wakulu lan kangen sopo siro tapi belum sama nih kalau sama nih loh. Kui mau tikusnya dibuka. Terus lemas yang kena tikus itu mau kui yang melu dibuka. Liane untuk dikonsumsi. Akhirnya sopo Yakub bin Ibrahim Abdul Rahim wa Muhammad bin Yahya bin Abdullah An Aisyah An Abdul Rahman An Malik An Zuhri An Ubaidillah ibn Abdullah An ibn Abbas An Maimunata wa anna Nabi sallallahu alaihi wasallam ibu suila ditambati to ditakoni sapa Nabi an pak rote saking tikus wa akan tuku bapak roh di samping dalam lemong dawa minyak jamidin kang atos di minyake sing membeku cara saiki berarti apa? Mentega. Itu minyak cair. Itu nyatu jadi siji. Dan anaknya jadi mentega ya kuwi tikusnya dibuang terus mentega sing ning kiwa tangan tikus sing kena tikus iki mau melu dibuang. Mangkola oleh dawuh sapa Nabi guru jubu sapa sira kabeh ing pakro. Wanalan perkara kaulah kang ing dalem kiwa tangane samne. Ba'al kunulit buang sapa sira bu ing ma haulaha antara sapa Husain subnu asrama wala ngucap sapa Husain ada sana sapa Abdul Razak wala ngucap sapa Abdul Razak antara sapa Abdul Rahman ibnu Duyata ana makmar sedune makmar iku dakaron untuk sapa makmar iku dakaron untuk sapa makmar bu ing Abdul Rahman Ani Yuri saking Yuri, Ani Baitullah ibn Abdullah, Ani ibn Abbas, Ani Maimunata, Ani Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Anahu sedulunge Nabi kusulilah ditakoni sapa Nabi, Ani Pak Roti saking tikus, takok ukang tumibawa Pak Rot disam ing dalem minyak. Panggola nulis dawuh sapa Nabi, "In kana lamun ana apa samne iku jamidan atos." Nah, minyak itu atas berbentuknya cara saiki berarti apa mentega. Wa alku mongko dua sapa sira kabeh ing paro. Wa malan perkara kaulah kang ana ing dalem kiwatane paro. Wa ing kana lan lamun ana apa samne iku makian cewer malah takrobu mongko aja nyedak-nyedak sapa sira kabeh ing samne. Nak minyaknya berbentuknya keras utawa mentega tikusnya ditokke terus mentega sing kena tikus iku mau melu dibuang. Tapi nak minyaknya cewer atau bocah cair yo aja digunakake aja dikonsumsi mergo kono kelebihan apa bahan maka tidak diperbolehkan. Maka fala takrobu antara sapa salah nantu Muhammad bin Sulaim bin Utsman al-Fauzi. Kala ucap sapa Ahmad. Hadasana sapa jadi Mbah Insun al-Khattabi.
Kala ngucap sapa Jadi hadasana sapa Muhammad bin Himyar. Kala ngucap sapa Muhammad hadasana sapa Sabit bin Ajlan. Kala ngucap sapa Sabit sampai tu kurung insun Sa'id na Jubair ing Sa'id bin Jubair. Ya kulo hale ngucap sapa Sa'id sampai tu kurung insun Ibnu Abbas. Ya kulo hale ngucap sapa Ibnu Abbas. Inna Rasulullah israni Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Iku maro lewat sapa nabi di anjing kelawan ketemu wedhus kacang. Wedhus kacang ya wedhus sing cilik. Mayita kang nabi. Bakola oleh dawuh sapa nabi. Mau tahu apa iku kana apa man. Iku ala ahli dari syati ing atase wong kang duweni kira wedhus. Jadi nopo iki wedhus ora dimanfaatke. Lau intafa'u bu'yuho ngalap manfaat sapa sira kabeh biha kelawan lulange utawa kulite syat agubahu iku lalat ya kok kang tiba apa juga bilina ing dalem wadah piye nalikane ana laler tiba ning wadah bukti kuning jangan, bukti kuning ngombe, nomor lima. Antara sebuah Amr bin Ali, kalau menjawab sebuah Amr, ada sana sebuah Yahya, kalau menjawab sebuah Yahya, ada sana sebuah Ibnu Abi Dzib, kalau menjawab sebuah Abi Dzib, ada sini sebuah Sa'id bin Khalid, anak Abi Salamah, anak Abi Sa'id Al-Khudri, anak Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kala dawuh sapa Nabi idza waqa'a dalam nalikan itu ibu apa adza kulawan. Bi ina'i ahadikum ing dalem wadahe salah siji kabeh fal yang pul moko becik nyelupno sapa sira ing buka. Nek wadahmu iku kelebonan laler nek iso kuwi lalere dibersake. Mergo napa ning lalor suwi-wine kuwi ana rong perkara sing siji penyakit sing siji apa tom ya ken nyampur dadi siji blesakno tapi nek kowe isih doyan konsumsi nek isih doyan tegel mungkin nek ora tegel ya ora usah iki perintah Nabi idza waqa al-bukab fi ina'i ahadikum fal yaqul nek isih pengen tok konsumsi kita busai diiku nerangake hebat keburon wababa ini lan piro-piro kewan sesembelihan al-amru ibu perkara al-amru ibu perintah bintas niati kelawan maca bismillah indah syaiti dan nalikane berburu. Nah barulah sopa al-imam Abu Abdurrahmani ya Abu Abdurrahman An-Nasai di Israel dalam Mesir. Kira akan oleh diwaca langsung. Ali ngarasi Abu Abdurrahman. Wa ana gawe ingsun iku asmau burung ingsun. An Suwaid bin Nasrin, kala menjawab Suwaid, antara sapa Abdullah bin Mubarak, an Asimin, an Syabri, an Adi bin Hatim, an Usaduhune Adi. Ibu salah takon sapa Adi. Rasulullah wa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Anis sauti saking hewan buruan. Pakola dari dawuh sapa Nabi. Ida arsal kain dalam nalikane ngecolake sapa sira. Kalbaka ing asu sira. Balkur mongko nutura utawa nyebuta sapa sira. Ismawahi ing asmane Allah. Ismawahi ing asmane Allah. Alaihi ngatasi kalbak. Fa in adrok tan lamun nemu sapa sira su ing kalbak lam yakul hale ora mateni sapa kalbak apa kalbak kalbak mongko nyembelih sapa sira wal qur'an nurut sapa sira bismillahi asmane Allah alladzi ing atase soe bain adron kalan lamun nemu sapa sira su ing kalbak kotala ale teman-teman mateni apa kalbak walam yakul lan ojo mangan sapa sira. Walam yakul lan ora mangan, walam yakul lan ora mangan apa kalbak iku. Walam yakul lan ora mangan apa kalbak. Pakul mongko kanan sapa sira.
nalikane berburu ku asu iki, asune sak durunge diculke kowe muni nobis. Nalikane hewan berburone ora mati, durung mati, sembelih. Tapi nalikane hewan berburone iku ya wis mati, mau kowe wis muni bismillah. Mergo kewan sembelihan sing ora muni bismillah kuwi ora halal, ora sah sembelihan. Nalikane hewan berburone kuwi mau kok terus mati dipangan asune ya suruh pangan. Tapi nak urung dipangan yo pangan ora apa-apa. Tapi dalam catatan nak hewan iki hewan sing halal. Nak sing haram yo ojo. Pakot amsaka krono teman-teman wis ngeker apa kalbaka iku wau bu ing soy alaika ing atase sira. Alaika ing atase sira. La ing lajatan nulin lamun nemu sapa sira bu ing kalbak. Kot akala ali teman-teman mangan apa kalbak minggu saking soy palatat amung aja mangan sapa sira. Nek kewan beburone kuwi mau wis dipangan karo asu kuwi mau, yo aja dipangan. Minggu saking saekan wiji-wiji. Wa inama amsaka karena sedenting ngeker apa kalbaka ala nafsi natase awak dhewe kalbaka. Mergo kuwi beburone anjing kuwi mau ora dadi awakmu. Wa in khala talan lamun nyamburi. Wa in khala talan lamun nyamburi apa kalbuka asu sira. Ilaban ing pira-pira asu sing liyane pakotalna nuli mateni temen sapa sira falam yakul nuli aja mangan sapa sira ing kalbuka karo kilaban liwa bala takul falam yakul nuli ora mangan apa kalbaka karo kilaban iku mau fala takul mengko aja mangan sapa sira minggu saking saean suci-suci. Wa inna ka karana sedune sira iku latat ora ngerti sapa sira ayu utawi ayuha kotala utawi ayuha utawi endi-endine kalbuka utawa kilaban iku mau kotala wis mateni apa ayuha. Tapi nalikane anjingmu kuwi mau sing wis tok colke kuwi mau kowe wis muni apa bismillah. Delalah kowe pas ki marani hewan beburon kuwi mau sing dicekel karo asu ana asu liyane sing ngono. Sing ikut membantu. Kuwi aja dipangan. Mergo apa? Kowe ora ngerti sing mateni iki asumu utawa asu sing liyane. Lah nek sing liyane ra nyamari wong kowe mau urung muni bismillah. Nalikane ngeculke asune kuwi mau wis muni bismillah kuwi dicerita mergo wis muni bismillah. Ana iku larangan an aklima saking mangan perkara lam yukar kang ora diputur apa ismu wahi asmane Allah alaihi ngatasé malang yukar. Mergo napa hewan sesembelihan nalikane nyembelih kok ora muni ismu ora nutur asmane Allah berarti kuwi ora sah. Antara sapa suwe itu Nasri, pola ucap sapa suwe. Ada sana sapa Abdul Wahid, an Zakaria, an Isabi, an Adi ini Hakim, pola ucap sapa Adi. Salu takon ingsun Rasulullah wa Rasul sallallahu alaihi wasallam. An soidin saking hewan berburon. Al-Makroh kang kena kayune panah atau anak panah. Pakola mulai dawuh sapa Nabi. Ma utawi perkara asokta kang menangi sapa sira bihati lawan langgepe makrot iku wae. Fakul mongko mangan sapa sira. Nah, ini memang betul-betul hewan berburone kena anak panah utawa kena senjatamu sing langgep ora apa. Wa mau tawi perkara. Wa mau tawi kewan asok takang maknani utawa menani sapa sira di ardihi kelawan garani anak panah
Ora kena sing landhepe, tapi kena darane tok, kena kayune iki mang. Bahwa mongko utawi mah iku wakilun dadi batang. Nah, kenone kena sing landhep pucuke anak panah kuwi ora apa. Nek nek kenone kena darane iki mau. Kena kayu iki mau. Iku berarti jenenge apa? Batang. Pasal dolan takon yang sembuhin Nabi anil kalbi saking nasu. Apalan dari dawa sapa Nabi ila arsal lain dalam nalikan kecolake sapa sira kalbaka ing asu sira. Pak dan mulai nyekel apa kalbaka walam yakul lan ora mangan apa kalbaka pakul mongko mangan sapa sira. Pak inna ahdahu kronos kuwi nyekel kalbaka iku zakal tubuh dadi nyembelihe sawet iki wae. Wa ing kana lan lamun ono ma'akal bika iku ing dalem sartane asu sira apa kalbun asulian apa kalbun asu apa kang wete. Bahwa sinta nuli kuatir sapa sira ayakuna ing yen ono ayakuna ing yen ono apa kalbun akhor iku akhoda ngalap utawa mateni utawa nyekel sapa kalbun akhor ma'du ing dalem sartane kalbaka. Maka dalam mulai manteni soko kalbun akor, pala takul mongko jumanan soko siro. Pak inna kakrona sune siro, iku inna ma samaita angin pastine maca ake siro, ala kalbika ing atase asu siro. Napa kok kon nalikane dibarengi anjing liyane kok ora dipangan? Tempat sing anjing liyane kuwi mau nak sing dhewe sing mateni lan buru iki kan yang mari wong buru muni bismillah. Nah kewan asu niki kok sing duwe ini dicope kan wis muni bismillah. Ala kalbika ing atase asu sira walang tusami lan durung macaake bismillah sapa sira utawa nyebut asmane Gusti Allah ala ghairi ing atase liyane kalbika. Lah sing waca bismillah kuwi anjing dan sing liyane ora. Maka palata pun ojo di tangan. Soidu kalbi iku beburuane anjing al-mu'allami kang terlatih. Abarana sapa Ismailun nu Mas'udin, wala ngucap sapa Ismail, ada sana sapa Abu Abdus Somati. Abdul Aziz bin Abdus Somati ya Abdul Aziz. Wala ngucap sapa Abdul Aziz, ada sana sapa Mansur, an Ibrahim, an Hammam bin Al-Harith, an Adi bin Hatim, an Husatu bin Adi. Ibu salah takon sapa Adi. Rasulullah wa Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mangkola nuli ngucap sapa Adi. Ursila ngecolake ingsun al-kalba ing anjing al-mu'allama kang terlatih. Bayak budune nyekel apa kalba. Mangkola nuli dawuh sapa Nabi tidak aksal ta ing dalem nalikane ngecolake sapa sira al-kalba ing anjing al-mu'allama kang terlatih. Wa zakar kala nutur sapa sira isma wa bi asmane Allah alaihi ing atase kalba. Pak aku muli nyekel apa kalba pakul mongko mangan sira. Kultu ngucap ingsun wa ing kotala senajan mateni apa kalba kala dawuh Nabi wa ing kotala ya walaupun kuwi hewan beburune wis dipateni karo anjing kutukan wa ing kotala senajan mateni apa kalba. Kultu ngucap ingsun arni mana ingsun bil mi'radi kelawan gunakake kayu sing malang. Kayune ora langsung mujes tapi malang ini iki kena awake kan iso mati yo kan. Kala dawuh sapa Nabi pripun nak sakniki kula dulu tapi kula mbalake kayu delalah kayune kenone sing malang ora pas lancip ngene iki. Nak lancip kan iki kena bonceng lancip. Nak malang ngene iki kan yo iso mateni tapi kan tidak kena sing lancip iku wae. Kala dawuh sapa Nabi ida asoba ing dalem nalikane ngenani apa mikrot. Ida asoba ing dalem nalikane ngenani apa mikrot utawa anak panah utawa kayu iku wae utawa tombak lihat di kelawan landhepe mikrot pakul mongko manana sira. Ya kan kowe iso didelok iki
tatune tatu mergo kena sing landhep utawa tatu mergo kena sing ora landhep. Nak landhep kan mesti ana bekas lukane. Pakul mongko menana sapa sira. Lah nek kena sing landhep kangen ora apa. Wa ila asal balan ing dalem nalikane menani apa mitra di ardihi kelawan malange mitra pala takul mongko jenengan sapa sira. Saya tunggal di wa alam bisawab.